kalian dulu kasih ngundur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad ambat. Din, ulah din. Dengan sini bila ini isi kamur peng temati kang bola somasi. Dengan terus yang jadi bola sepuh kini sudah kami satu hina bukten. Lumbe berbaratin saku pulang para tamu kagum sinah trigang turut matang. Kebarang adukan oleh cing siang ujung rawuh oleh julakan sekecokan yang maral dengan bekali. Wonten wis semua bahagian. Igam sabun gelar pamangku gati. Panjenengan Bapak Kedut Wiranto Ibu Marianti. Inggal kawonten ing laladan pulih Karang Turi. Gunung Rejo Karangandang. Dini kebarang keluarga kumau kata kita sebetulnya sebanyak kali yang penting nasi Rahayu Anastasia Widya Rosana Sarjana Akuntansi Cina kulomo dini Bagus Thomas Jordianto Putra Kinasi Bobo Tukiman Ibu Warni Bikin saking ladan Wonorejo Gunung Rejo Karangandang Ijab kobol ini sih doa tempat makan cerbit Lampahan magikan suwana bagai bisikan berbeng tempat tidak lagi menguji Wigat mojo temannya cerbit Wigat wayu judu kang jati-jati ring judu keluarga yang sakinah Mawanta warahmah fitinya amin. Siang kelengan kebarang mengayun ngadakan suku bang libur lumantar keluarga yang campur sari Cakra Buana Indonesia. Saking kelihatan kampung ngemplak Boyolali pimpinan Bobo Sony Rokomas Gedung beri regeng suasana nganti suami putri vokalis setunggal saking kelihatan Nogo Sari Boyolali di Ririn Olivia. Ingkang nomor kali sakilatan Ngawi Jawi Wetan di Ayu Salsa Melisa ingkang nomor 3 biasa saking latan Akmil Kali Jambi pasipun wonten Trau Bayan Kali Jambi Sragen Dari lu hidup terima kasih sangayun ngadakan sekabang limbur lumantar koraking campur sari Cakra Buang
sekar ngambar wong ngegat katane kuwi iki nggon panggung ki enek anu ku lho Mas kaya lighting karo anu ki enek lighting piye apa gas kae rokok bledos kok marai tratapan kancane lho iki aku sene bencana kok ngene malah nek gas bledos wis sikir kese butuh bensin ora diobong isan ngono ngambar karo ngetoke taman sari tukang orderan tanggung jawab nyapa ta gayan dobel kok sitok hitungane piye yo gelem dipaksa tanggung jawab rablas kae tenan Amamet Prono satu karya jaring dia paksi peksi manuk kok angin iki piye nah kayak mudeng peksi ora peksi ki manuk ora sing ditokke ki manuk ora kok angin peban metu angin gas kok wong ana tanggung jawab kumbang anak rusara kumbang ora kumbang ambrengang kumbang nah kuwi gajah kumbang mergone orjene sing isoke koyo papan reklame kuwi orjen papan reklame yo manu ndang dolen ae yasine kompor gas kok ditutupi kok gas Pak oh alah elok tenan tukang orjene sugih nimro sono indah moyo urung Mas marai trataman urung rampung kok wis digang lho ya teraten karo pas rasane lu ngegang ya ngono kok nesu ora tanggung jawab lu kok nesu iya nesu tak andake jas iki jane iki grup ora to karo cah-cah iki grup ora kok do karo kowe kesenantiku kok meter meh aku grupku karo sing ngetipung tok nak gelem ae ya senantiku kok di sound system sing ngetipung kae apa Mukundu Mukundu apa lho Melson Boyope Jaya Manunggal kok maju lancar kok Mukundu apik kuwi iya ayo terusne Dertamane Prohap Sari matur nuwun Mas Welak 6 sing ya gene to Mas kira kok dadakan kaya ngono ki ya gene aku nyawang kowe iki lho nyawangan saiki ayu hal aku ngerti anggere nek tamu posinoman sing rada bening sithik ngono ki matamu ra iso wong kok senengane senantiku kok apa namanya ndang sadar ayu tenan oh enggak ya sepira Mas ngenten Dik mendah bayang yen kasit
Kancaku Nur. Kanca senam. Kancane sampean? Kanca senam Arabik ya. Sampean ki melu senam ibu-ibu. Ikut no. Apa sampean sing dadi instruktur sename? Gak mah instruktur nang dhewe. Sing mburi dhewe ya. Lah kok mburi dhewe? Nyawang kok. Kok nyawang iki jenenge penonton ora melu senam. Ngeterke bojoku lho. Bojomu senam. Senam ben elok. Elok tenan. Nanti bojo. Lah bojomu senam setahun ping pira wisan iki? Wis ping akeh to? Ya kurang luwih ping 3. Heeh, ning ya wis enek perubahan. Wis. Alhamdulillah. Nyelot lemu. Nyelot lemu piye? Oh iya. Aku teko ngendi ngasih lali lho, Mas. Teko pule orang kuwi. Iki mandeg iki ya rasa-rasa kok ya. Mengkono. Ya. Lali aku. Tan ono ingkang nyeruwe nyomong akibate aku sayangke remuke Matur nuwun, Dik.